Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya host Floating Fishing Hari Gendis. Kali ini kita kembali mancing lagi, nyobok lagi di Waduk Kebanggaan Jawa Barat, Waduk Jatiluhur. Kali ini saya mancing berdua, cuman teman ada di sebelah sono. Air tinggi sekali ya, air tinggi sekali. Ini posisinya juga saya di nanti mancing kita itu di kelampis-kelampis sana itu. Biasanya ikan nila itu banyak ya. Ini trip terakhir saya sebelum saya mudik lebaran ya, karena kemungkinan saya hari Rabu itu mau mudik lebaran dan mungkin akan melanjutkan trip mancing nyopok di daerah Jalonggo Waduk Sempor. Nanti kita ketemu di WWL. Oke, seperti itu aja. Seperti apa perjalanan mancing nyopok kita bersama Floating Fishing di hari ini di Jatiluhur tentunya. Semoga dapat ikan nila yang kita harapkan, yang gede-gede lah segini aja ya kan, tapi rame pengennya, cuman ya syukur-syukur kita dapat badot. Oke, langsung aja seperti apa perjalanan mancing nyobok kita hari ini. Apakah kita akan mendapatkan titik yang potensial atau mendapatkan titik yang potensial? Ikuti terus Floating Fishing jos. Bismillahirrahmanirrahim. Nyuwun ulame mbah, mboten ngarani sapa mawon mbah. Nggo sang buka poso karo nggo bakar-bakar bodo. Terlalu bapakmu ini terlalu banyak dirungkatkan ini. Apakah sekarang mau dirungkatkan lagi di waduk Jatiluhur yang kondang angel sekali. Iwake unter-unteran tapi angel pol brother. Iwake angel pol sobatku. Wah, Jatiluhur iki terkenal angel. Pas angel pas gampang ya, sak gampang ae kae. Muga-muga dikei rezeki masku. Nah, ikuti terus, jangan lupa subscribe, like dan komen di channel YouTube Floating Fishing. Jos. Pemandangannya bos, pemandangannya bos. Pemandangannya itu indah sekali. Gunung-gunung ini di sana spot cakra, di sana nggak tahu apa dah. Aduh, ini air lagi naik tinggi sekali. Ya, semoga dapat cintanya, bro. Ikan pertama. Nah, ikan pertama 3 jari lebih, 3 jari setengah. Ah, lumayan. Mangan mbah, tolong mbah, tenanan mbah, mangane dicantolke mbah, dicantolke mbah, aja di, aduh. Apa? Lah ora mangan kok. Jati luhur lho iki lho duwe jeep. Sanggane ora iwake. Oh no, iwak. Alhamdulillah telat. Malah dipateni. Malah dipateni lho. Kene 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 kene. Kok kudune kok disambat, diomong. Kudune diomong go nek gelem mangan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Amin. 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 Ulu, iwak meneru. Ulu, jan. Dune domai go, nembe mangan. Wih, iwake lemu-lemu telung nyari yo ngene iki yo. Lemu yo patut.